murah. Golek suket ini lho, suwe nyelot. Angel ngene iki kadang-kadang ya semantani wong. Oleh ngomong dimu andak grugalengan koyo ngene. Jan. Endi-endi karepe ra oleh diret. Ton iki nenci iki ton iki. Ngomongnya wae nyarep cepet kok malah. Mulek kae ton iki jan. Di wong iki. Ngopo kayak Yuli kok jitep ning kono. Yuk. Pun. Nyapa sih An? Iki lho Bu Putih suket iki lho bongkor diobat yo eman-eman duwite yo ngirit. Lah iki pras wayahe jabut lho. Wes tapi sik mobil sik ngantri. Lah sama ning ndi kok ndi? Kalau ngewangi ngarit tapi tak laren sik lah kesel aku. Wis entuk oke. Wes susah akeh. Suaraku sapi ya. Lah iki lho raiman-iman iki wis kena didol kena gitu ku. Apa-apa. Iya, tapi sik ngantri mobil mbuh kapan. Mumpung larang kok Aku lek murah wae pas saene ora entuk duit akeh iki. Wis delok dhuwur-dhuwur koyo ngene iki lho. Yuyu. Iya kena nggih sanggup poso nggo duwite yu. Ngarit wong loro. Nek oleh sak emprit kaya ngene iki. Jenenge nang ndi iki. Oh lewat terus ya malah ndopok karo sapa kae. Lah ngono latang ndopok nang krumpi mbok ya nang omah ngono. Ngene iki dilukne poso yu gean. Jan dene ya bodo nggae kueh-kueh nggae nastar. Ya wis nyicil-nyicil klambi iki anake apa urung? Malah ya wis aman kabeh aman pokoknya. Enak men yo. Enak lah. Aku malah gelas iki. Wis nang nyicil lho yo wis lantek model-modele. Duwite rong enak yo. Saiki gamese lho jenenge bini orang wis wapi ya wapi. Yo enak. Wis wapi pokoknya. Rumpi sono ladang. Buset tenan apike kok. Sing larang-larang. Tonton. Sing murah-murah. Masa Allah. Aku gumun kok ton karo kowe iki. Omongmu ki arep ngarit lah kok malah ngobrol ki wong loro. Wis sing diobrol iki apa? Kowe ora ngerti sengenge jecek panas kaya ngono ki lho tonton. Jenenge Cik Leren. Cek nang kono lho. Hah. Kita ngono iki. Wis aku tak balik ya yu. Balik kono balik karemu kono. Ora karemu kono iki marah-marahi. Gumun aku kok karo kowe iki. Lah wong jenenge lho Cik Leren. Wis kita ngarep kono dikebeki kae. Lah wis akeh to wis entuk akeh lho. Akeh apa sak kebo irung kebek kok malah. Aku gumun kok karo kowe iki. Ngarit kok malah. Kincang kono. Wis Leren kok. Leren. Ora oleh. Kincang. Leren sejilut ora oleh. Garek sampean kono aku tak gawane. Ada kowe iki nek diomong iki mesti bantah kok tonton. Kowe adem sempremet aku kowe tak apa-apa ning kincang ngono lho. Iya ya. Kok jembleng serendeng aku ngrasakne kowe iki. Uang kok malah. Wah. Ngarit kok malah.